Salam, para sedherek ingkang kinasih, kula Susantoro saking GKJ Panggang, Klasis Gunung Kidul Ngayogyakarta. Kepareng dinten punika Senin 3 Maret 2026 maosaken renungan wedharing Sabtu kapendhet saking Ibrani 9 ayat 12. Ing dinten punika kula lan panjenengan sami kedah jejer panebus ingkang sejati. Sarta panjenengane wis lumebet ing pasucen sapisan kanggo sak lawas-lawase, ora ngasta geting wedhus lanang sarta geting pedhit, nanging ngasta raing piyambak. Lan marga saka iku panjenengane wis ngangsalake panebus kang langgeng. Nalika ngrembak bab kawilujengan, tuwuh pitakenan menawi Gusti Yesus punika saestu nebus dosa-dosaning jagat, kados pundi kok jagatipun sangsaya dilarung ing dosa? Punapa panebusing dosa punika boten nyawabi kawilujenganing jagat? Punapa Gusti Yesus kedah kasalepaken wangsul wangsul murih jagat kawilujenganing jagat tansah kebabar? Tentu kemawon pitakenan punika limrah. Jer kanyatanipun kawula sedaya punika tasih wonten ing salebeting lampah tumuju ing kasampurnaning kawilujengan. Wondene panggirigoda ing margi punika mawarni-warni. Saged kemawon radosanipun rusak, pating grunjal, punapa dene sawegipun dandosi. Sumangsa sae lan lancar, dumadakan kendaraanipun mogok. Badhe onderdilipun rusak punapa dene katelasan bensin. Sinaosa mekaten sampuna ngantos kembo lan mandeg anggenipun lumampah. Satemah mbegegek kemawon boten dumugi ing papan. Awit saestunipun Gusti Yesus piyambak ingkang kepareng dados margi tumuju ing kasampurnaning kawilujengan. Punapa malih kalengganipun minangka Imam Agung nyawapi manungsa dosa anggenipun manggihaken kawilujengan sih rahmatipun Gusti. Awit anggenipun nindakaken kurban boten mawi getiing kewan badhe mendo punapa dene lembu, ananging kalayan rahipun piyambak. Satemah sinten kemawon ingkang kumandel ing panjenenganipun ateges sampun kepareng manunggal ing sarira tuwin rahipun Gusti Yesus kados kapratelakaken ing wigatosing sakramen bujana. Sauger gesang kita tansah tinunggil ing Sang Roh Suci, inggih rohipun Gusti Yesus piyambak sawaping kawilujengan punapa dene panebusing dosa punika saestu ndayani. Kejawi tiyang punika sampun nampik panuntuning Sang Roh Suci, temah boten bakalan wilujeng. Amarga panyenyamah marang Roh Suci iku bakal ora diapura. Matius 12 ayat 31. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, mekaten renungan wedharing Sabtu dinten punika, mugi Gusti Yesus Sang Panebus ingkang sejati berkahi kula lan panjenengan sami. Matur nuwun.